HP-nya kan dilaris. Kening nae pak, kening nae pak. Tut mabe ini. Leopo iki. Iki iki. Barangan dia aku lanen lo. Mak. Menyane kari. Apa? Wong biyen nyuwange bisa ngerti nang kene kok dicerita. Ono kuburan lah yang kene lah rek. Ono ono. Eh lari tanduran wong. Enggak apa-apa. Aja titik-titik aja titik-titik eh. Hei. Aja titik-titik tandurane wong rek. Eh teletop loh. Anjur itu nando menang kene. Tapi panen gak tau diselamati. Orang no suku kewong ini. Sultan sekok kolong. Melo bos kau no kakbe. Ditinggal. Ayo. Mau nang kudu omong nih, saiki wae kondur. Saiki kondur nggih. Sing kowe iku mau ya. Ya. Jelali. Nggih. Ape tandur, ape panen. Ibu bekti wene iki ya dipamiti. Eh, ngalele iku tanduran le. Pewur arek. Ngalele. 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 Iki menek. Pun sakono nang kalang kene. Ibu wektu iki bapak angkasa ya aja dilali. Nggih. Kata nih kondur nggih. Barange cepetan ya. Ambriko. Nggih. Lanjut. Awas lari ikut tandurane wong aja ditepidak. Kok delok ditep, delok rubuh kabeh. Eh, lengone ndi? Duh, lengone. Dan jukun mulai ya. Ayo.
barangnya. Ini ini. Ada apa kau? Mikir. Mikir. Waalaikumsalam. Ya untung itu rumah rujuk burung mencerp no. Pak, soalnya madep mulan dok ini keruh nggak minat deh yo, marem sini.